Ibi. Bismillahirrahmanirrahim. Tarik, Bos. Iya. Pemido. Geblek, Bos Mandar. Ada. Enak tenan. Iya, tak ada. Kok rasa tambah nih, kayak tambah orang. Ya kok hipnotis nih. Wes iso. Ora. Goblok, Jo. Goblok. Sik dibuktikan saiki wis ora goblok. Bocah. Sing iki leh, Bos. Revolution. Ya. Saiki iki sik buri. Ceroting. Iki wacane iki lho. Yo iki jek sithik-sithik. Super. Jamu, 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 Mbak Rebe. Nggih. Mbak, pesek napa jeneng? Konang iku lho. Nggih, Semarang lah. Wah, ngene jamu beningan. Ya, beningan, Bro. Dek biyen aku mulai kecuwilik sampai atar abi. Ya. Langganannya Mbak Rebe. Mbak Rebe. Niki pesek mangke jeneng. Mangke lah. Nggih. Boten pati yo nggih. Ora jalure ora. Niki mangga nek Mbak Sri. Oh nggih, ngapun Mbak, jamu sing paling enak. Eleh gak wani. Paitan, wani prabot. Wani nggih. Paitan. Wes kencur napa paitan kanten jalan mboten. Paitan. Paitan, Mbah. Iki calon kok. Paitan nggih, paitan. Iya bajulke eh. Paitan. Wani leh aku. Anggur tapi sak gelas jombe ping pindho lho ya maksudnya jegluk separo jegluk lha nek digegluk gak iso ora oleh ayo yuk ngene ya langsung di dibe iki jombe ping pindho oh jegluk jegluk op pendek biasa iki tenan sehat kok tenan lho gayane masine jero ati ngeri lha yo Allah yo iki. Wes ora sagu karo yo. Mbok taun sambah, jalan nak, Mbah. Wani kowe. Lho, enak yuk. Enak. Mosok. Sumpah. Mbok kon ngentekno sak botol lo tantekno. Wedian. Lho, iki kecilik kang bene beningan kok. Beningan, Mbak, nggih. Langgar aku ndek biyen. Langgarane. Ndel. Ndek kedor. Iya, tenang ae, Bos. Biyen ora kiir atau mau bebek. Ibi, dia. Tarik, Bos. Iya. Pemido. Mandar? Ada. Enak tenan. Iya tak ada. Kok rasa kuwi? Kurasa. Ya ora usah. Piye? Piye? Temgereng. Cupu yo. Dicupu cemen. Pakai permen. Lho, tambane permane berarti. Nah, ayo, sotengno yo. Sik, Pak. Anu, tak tenang. Kowe jajal lo nek emang jos kowe. Iya. Cuma karir tok pe jos iki lho ngombe iki. Ngombe iki. Paru mawon, Mbak. Apa nyanggur ora? Eh, paringi. Enten nanggure. Ben sepiakno maksudnya. Lah mendem kengko. Kok ora mendem kok mendemi. Kok kan nggih, Mbak, paringi, Mbak. Ora anggur mendemi kok. Ora. Ya. Jalan kok enak banget enak. Niki dari sarapan mboten napa nggih? Mboten nomor apa to ya? Kak udekan. Kan gak apa-apa. Rer. Rasane siak-siak nek. Aja anu lho ya. Aja dikei sing manis lho ya. Ya. Alala. Alala. Tambah nih, kayak tambah orang. Wah, kan itu cemen, bos aja cemen. Gak pernah. Aku lo bukan udah tak botol siap nih aku mah. Wong aku tawar. Wes cokas wani. Hah? Cokas wani. Wani. Beda. Wani kan enak. Enak, Bro. Iya lah. Ya kan terima anu wong cilianku kok bene nambah ku lho godhong menyok lho. Hmm.
iki lho enak seger lho. Ora pahit nek sing gak kuat tak jamune wong Jawa ya. Iya. Iki iki kaya godhong katas nek dianu digodhog. Apa mulai ya? Iya ora. Kebocor. Apa mulai? Ora apa-apa. Aku mer-mer iso bali apa ora ngono to. Iki pun pondok. Pondok-pondok. Ayo. Ya, konten permene nggih pun nyuwun sekul, Mbak. Pun pinten? Betul sih. Pinten? Bapak to. Iki ora lu bapak. Nggih bapak kan niki. Doyana 8000, 8000. 8000. Bapak 8000. Wong ngono. Suwi meneh, Dok. Iki karet. Cewek karet iki. Wolong ewu. Iki Mbak, pun bener sa susu. Nggih, dua kali lipat. Oh, iya. Terima kasih, Le. Sami-sami, Mbak. Dedek biyen dek cilik 8000, saiki wis gitu 16000. Pangker sowan, Mbak, Brebi. Sehat-sehat, Mbak, nggih. Monggo. Wis, Bro, sekarang kita lanjut. Nggih. Hi. Lho. Es Gano, Beno. Motor endi? Ya jarono kok. Ayo lanjut. Mbak Surya ya. Ya perjamu. Aku nemu Islam, Bro. Walah, ndor. Jablok apa lu? Wis coba iki. Sios, Pak, PT. Sios. Eh, alah kok dibelet ta? Lebih tak turu milah. Lah. Lho, Pak Kurok piye? Lho. Kowe tak tatonan pedhapuan apa jare? Sing tatonan ya sapa? Aku ngomong ngono. Masa iya? Iya. Iki lho, Arifon. Aku nek entuk endosan. Yo aja ngomong Arifon. Lah piye? Lah kok dikira tato tenan? Lah kok ngerentep gegerem kok iki opo? Aku ya iki nganu iklan. Iklan aku. Terus piye Pak meneng? Iki iso nganu, iso apa? Iso runtur. Terus meneng kae. Pas ta. Pas. Yo wes. Wong iso ilang seminggu aku mau. Teman di video to. Iki nek paham ketok kecel video. Video opo? Opo lah kok iso ngeprank. Yo lah, ngeprank orang tua koyo aku biyen kok lho. Dek biyen enak pas gini jendok, Bro. Mas, lho kuwi. Oh, Mas, mandur ki apa senane prank tato kuwi? Iya, pancen ndek ben yo ngono kuwi bro sok cool. Asine yo ngene iki. Asine yo cool lembas biyen. Ijo enom. Cek to tok nang kul-kulan berarti kablek ibu cu. Wis, Bro. Yo, OTW dulu. Copy rek. Wong senam bro ngene, Bro. Ngene Mas Surya. Tone no kling. Walah, anggur isuk dijenan ini ki, Bos. Blas. Bajani. 24 jam kadang. Hah? 24 jam? Bajani. Waktu turu gayeng kowe. Ora lupa, kok setan yo. Lho tak kira kuwi teko kene, Bos. Ya aku tuku bensin nganter tubu. Batinku bosku ora enak, plecing aku ke Rosi. Wedi ya. Rosine mandul. Ya wis. Ayo, nek ora golek panggon, sarapan dhisik golek panggon. Kita sesuatu yang baru. Orang pemben rapi kamarmu. Duh, biasanya ini. Ini lho, Bos. Biasanya ini. Masuk jauh hotel sampai belakang, Bos. Yo berat. Cuman keadaannya yang ini. Kayak ini iki. Hotelnya rapine koyo ngono. Iya sami hotel dor Pak Mandar. Yo berat. Ayo ora, Bos. Yo berat. Tetep ora. Kok gak betah spray nah? Yo iya. Golek spray sik pas karo iki ora tau ya. Aku ngerasa nang mas spray nane. Mus iya. Iya. Kusut-kusut. Iya. Jajal kene turu, Bos. Kalau kemarin tuh nunggu polanya kayak orang yang bosan kusuk. Iya nih orang sama kusuk. Aku boleh sih pas ngaruh itu orang. Kusuk orang yang mati. Nek entok mesti gede terus. Nek tinggu. Gebrek jamnya saya nih. Iya kayak gitu loh kayo. Tapi dia ganti spray nih. Singkarang kita suwe. Iya. Ini tetap. Ini titipan sih. Titipan. Cuman mau video segini. Kasur ya. Sebenarnya ini di sini gak ada uang sih kekos yang gugur. Oh, wes bro, kopi rek kurang ingat aja ayo. Makan dulu pemirsa. Ya. Masuk sarapan. Sarapan. Prai perang dino bosku. Duh. Pit ya, dia sesung gawe ne. Oke? Oke. Kenane lo. Sampai orang sesung gawe arek mecuti. Oke, gelak-gelak meneh. Penonton golek kowe. Dene iki nare alhamdulillah Mas, akeh sing terhibur karena ibu-ibu congre.
Gue cinggir tapping jari aku kayak vampir. Goblok kok. Piye? Gak ngono na. Wani pora, wani yo. Di komen bro, pengen digawe konten opo ngono. Areng, Bes. Wedak, Bes. Blau. Iya, blau apa? Aja didoi, aja didoi. Iya, Bra. Blau ku yo apa aja didoi, Mas Ura gak roh apa nek pemirsa. Iya, Bra. Wes menang aja didoi. Merah ya. Ro, kita sebenarnya aja Google ora. Searching Google lah. Kalau nganggur. Nganggur, Bos. Ora apa. Ora petuk. Iya, Bra. Ya siki sarapan dhisik, Bro. Mandor dengan pecelnya. Iya, Bra. Bajul. Pecel juga. Pecel juga lawon dok. Mas Ura ambil aku pindang. Oseng pindang. Wis ayo mangan dhisik kita. Ya. Iki aku ora mbok pangan dhisik kenapa kok dikon ndonga angel. Iya ora ya. Rong dino ora gawe konten, tak ndonga jelas lali. Luput jelas luput. Luput jelas kowe. Makane ke njeblok dhisik ora ndonga. Ndonga ya aku wis nimbatin. Ya bismillah tok. Wis terima kasih Bu. Nggih Bu. Wis Bro yo sarapan dulu kita. Mangan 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 Bro, sarapan. Wet. Aduh, kampleng ini malah. Ayo Mas Suryo, sotengkan Mas Suryo. Ki, ana opo? Selepan bakso lho. Selepan. Pengsa. Iki wong iki. Wong pendas. Iki wong piye iki? Selepan bakso. Nganu, Bos, entuk kiriman. Saka sapa? Mau sapa iki? Ayo. Padahal kita Mas Suryo. Heeh. Iya, Bro. Kowe rene ojo, kamerane ning ndi? Kowe senengane ndelik. Aku ki wong tuwek ki ya rada lali, Bro. Tuweke kaya opo? Tuwekmu sepiro? Apa? Akhila bakul aksesoris. Akhila bakul aksesoris. Dono. Sing jelas kok. Bakul aksesoris akhila. Wis jelas Mas Udo dijelaske. Ki Instagram-e. Ki opo iki? Jirine paketan. Iya, paketan. Urung roh sing opo ya? Urung roh. Urung ya wis dicoba saiki. Mas Udo coba mandor kalau. Ngene iki. Piye? Bahaya nih. Ki apa buka jajan e? Iya bae gue adiae sarapan dhisik. Jamu dhisik. Sampe marah pelan jamu ya, Mas? Walah. Sudah nambah jamu ini aja. Hah? Niki. Iya, ayo. Ki tak ayo meneh jembuk gowong kok dipai gowong. Piye? Oh, Bro, lho gak dadi umbah. Hah? Lah kok kowe-kowe dhewe lah ngono kuwi. Ya ora poklek. Ya wis kok iso delok ora diumbah, Bro. Dek isin jarene. Saya tayuman urung tak umbah wingi bare syuting ya udan-udanan. Syuting kejaman opo kaya udanan kok ora tau diumbah. Ini Mas Suro lho. Di podo ora diumbah. Podo ae. Cuma kan ora rusak. Mas yo. Wes saiki ini udah dibuka. Kene Mas Suryo. Wes. Bahaya nih, sik Bro, tak nyeting. Wes jangan dibuka, Dor. Iki dari mana kuwi? Terus delok saka ndi? Tulungagung Jawa Timur. Tulung wah, lah kok Tulungagung, Bro? Rejo Tangan Tulungagung. Iya. Ya, Bro. Dari Mbak Lila. Dari Mbak Lila. Tulungagung iki Malang. Tulungagung ya daerah Entan. Kowe Agus Kotak. Iki. Wih, kok udeng Agus Kotak, Bos? Pengirim mudeng ya, Bos. Kowe tau petuk Agus Kotak? Agung. Aku tau petuk. Iya, kowe kan karo sapa? Aku kae. Gambe nopek ketoke. Iya, gambe nopek. Aku dulu gambe nopek. Nopek ya. Heeh. Karo Mas Rendi. Samane berapa, Mas? Ora. Ora, ayo Mas Rendi. Samane peta tajak iki kerja terus terus iki. Yo. Yo, nek buka kok rosomen, Bos. Hus. Kok rosomen. Lho, bar mangan e. Bar mangan, Bos. Yo mangan yo jamu. Wah, lagi mereknya ketok merek Jios dari kuwi Nevada. Wah, lagi merek lara. Wah, iki lho. Wah, lala. Si jini regane. Oh, lala. Orang men. Iki tenanan apa, Roy? Kok iso tenanan borang iki? Tenanan borang ora ini. Iki regane 150.000. Regane kok larang men, Mbak? Mbak, makasih lho yo. Kok larang men ah. Yo yo. Iki tunggu bodo yo nek ono yo. Iya. Tunggu nek pas bodo wae. Yo. Ada. Ukuran piro iki? Iki tunggu awakmu tok apa kabeh? Kabeh, Bos. Ngono. L siji kaos yo. Yo dibuka dhisik lah piye kuwi. Saya L. Nah. N. Hah? Ngisore. N iki anone, Dok. Iki lho ditarik bener. N iki merek Kendel Sundel. Nah. Dene ukuran N. Kuwi iki bakal klambi, Dok, dia, Dok. Lha iya. Heh. Kuwi dene bakal klambi lho. Tetep plonto. Kan aku ngono kae. Apa? Cara mono? Tukang bobot kok. Ora, hitungane iki ora SL ngene iki. Apa jani? Apa lho? Sampean in frame, Bos. Wis to, Bos. Ora apa-apa, Bos. Kerek yo wis, Bos. Ya. Kene. Kuwi dia no. Heh. Wes. Hitung, Bos. Iya, hitung kabeh. Iya, wis hitung. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
4 5 6 8 8 Oh berarti sak wong iki loro. Ya berapa klambine? Nah, piye neh? Oh iya kolor ya, tak kira cilik. Iya kolor lah. Eh, Bu Batek iki taline sak. Wah, taliku Mas Bu. Ya wis iki dilebokno neh. Oh berarti iki nganu, Bro. Apa jenis kaosnya loro tok ya? Heeh. Kaos loro tok aku mbek Mas Suryo kan wis klambinan terus, kontak ganti terus. Ya kadang iki Mas Suryo untuk ngene kuantri, aku untuk endorsan juga. Aku rata buka. Jenenge endorsan dan bener. Kok iso selepan bakso. Aku tak gue selepan iki lho. Ya iso yo kok ora wis iki ben diku mandon, ben diku salen, ben gak kabene ben gak siksa kubur terus. Cuma sungguh, dia pernah. Disiksa terus. Ireng-ireng ya, Pak. Iya, ireng-ireng di sok kubur. Ki putah dinggo ya sok, ya pernah. Pak gelem ora? Iya, nek aku tak tampani nek dikeki. Tenan lo ya. Iya lah. Dinggo lo. Langsung tak pakai terus ra. Iya, Pak Mas. Saiki langsung munggu. Iya, nek kowe munggu saiki tak jaket kan. Ngene iki lho. Dicoplok yo jakete yo. Ya nek dipakai. Iya. Ora iki tak gandulane, kalek iki mergo iki rimba. Rimbalah awan-awan jaketan kok nah. Wong ngetupiah. Wis nyah iki Nevada digawe. Aku Mbak, sapa mau? Sapa? Laila. Lah jenenge Mbak sapa le? Mbak sapa neh? Wis kilo kok kene lho pengirime kan enek. Pengirime Mbak sapa wis kita milih Mas Suryo. Mbak Tika apa Mbak Lila? Heeh, wis ndak milih Mas. Lila. Ndak milih sampean? Mbak Lila. Wis. Ndak milih kaose katoke. Wis aku kayak terserah. Mas Suryo Mbak apa jenenge? Bajul. Mandur ndak milih. Okay. Mes, tinggu nek ngonten-ngonten, tinggu nek turu. Ben kata aku ireng terus. Ma, ben ora ireng dulu. Apa? Ireng aku. Ma, bayu ireng terus kok nek pamane tinggu nek kandang mergi rusak. Sampeyan mlebu di Mas Suryo wis. Wis. Wis, karo ndi yo kayu? Apa Bu? Wah, oke. Oke, parani. Oke, gitu lah ke Mas Mandor bae. Oke, super. Gilane mriki mawon. Oh, mriki. Oh, kopi. Oh ngopi mereka? Gih, yeah, siap yeah. Niki nembe unboxing. Gih, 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 gih. Gih, aceng, aceng foto. Foto kare Mas Mandor. Ya kok hipnotis. Wes iso. Ora. Goblok, Jo. Goblok. Sik, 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 sik dibuktikan saiki wis ora goblok. Bocah. Bocah. Sing iki le, Bos. Revolution. Iya. Wes dul. Terima kasih banyak untuk Mbak yang udah ngasih kita. Ya berarti. Hah? Ya aku biar langsung untuk Mbak Laila, terima kasih banyak Mbak. Wes dikai apa jenenge salin, ya bra. Ben nek ngonten gak aku klambi kuwi-kuwi wae. Nggih. Soale Bayu ndeknya aku klambi kuwi, katok kuwi, jaket kuwi. Obong aja. Aja ngono. Aja ngono. Nang omah. Kok nek keroken kuwi gelem tanggung. Klambi merah. Nek apa? Kekeroken nek ngomong. Ate keroken iki kenapa? Gatelen. Gatelen nek wong biyen ngomong utuk biyen. Gatelen iki kenapa? Gero klambi katok diobong ngono gak oleh. Mosok gak oleh yo? Oleh nek iso dipendem. Oh, dipendem ae. Heeh. Mosok yo, Dor? Ora roh aku jajal telek mobong saiki. Yo kowe telek kok kowe kok ora roh. Mari suleten. Goblok. Wes kok gerah yo. Wes kok gerah yo wes lek jujur. Wis didongake to mbek ati katae lho. Dongano jul yo jul, berdoa jul, berdoa. Ngenehi rancar rezekine. Amin. Keinginane dilancarke. Amin. Wes ngono ae. Sehat-sehat. Sehat selalu, sing penting iso ngono opo? Membahagiakan orang di sekitarnya. Amin. Dongano jodohe. Lha wes rapi purung yo ora ora. Nek wes rapi yo. Jodoh kuwi ora mung pasangan tok. Mergawe iki ya jodoh. Iya apa ora? Ketemu karo wong sing ape iku ya jodoh. Kok iso aja jodoh iki pas anu, wong wis rapi purung untuk jodohnya ora. Gawean jodoh. Lah urung rapi, maksudnya dungakno pisan. Iya dungakno pisan. Nek sing nek wis rapi tak dungakno langgeng, nek urung rapi ndak entuk jodoh e. Amin. Alfa TK. Audi Brain Message.
Gue perdam. Dua makan yuk. Eh? Dua makan. Ayo. Ngempras ah. Ayo. Eh. Jam rong dino. Ayo. Bismillah. Sing sing ngedono bento, ayo. Aja dono. Eh? Mbak G butuh story, Mbak G bertiga story kok bro. Ayo 3G sini-sini ayo orang grogi Pak. Ayo 3G ayo ayo Mbak perkenalan film rojaku dengan Mbak Kina ada amin kulhu eh? Kulhu bisa naik cak hijau iya bisa apa? Kulhu tau kulhu bismillahirrahmanirrahim kulhu atau lu sama dalam yalit balam yulat balam yakulah hukufan Anas Anas caki bintong bu garap caki seng orang roki yuk witok dua kuno dredek babar bisa awalannya dia aku awalan tau lu Allahumma dini bismillahirrahmanirrahim Allahumma dini fiman hadait wa'afini fiman afait wa'tawalani fiman afait babarik rifi fiman atait babarik sari wes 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 urung apal urung apal urung apal urung apal cara kira urung apal orang yang bener kayak gini nih salah orang yang bener dong ini jebulan pondok ya iya kayak kan ngelem jauh eh paling pondoknya pondok bersalin deh pondok bersalin actually bencong ini dia iya iya kostum ya aku gak metu pak nek kodam orang iso aku jajel lah duh nek kudu kok kostum kodam orang kodam bencong saya cium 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 orang iso orang iso orang iso nek kodamnya orang metu isin isin karena bui ayo yuk orang orang isin kodam orang metu bos orang iso aku ngajak bencong-bencongan aduh Siti tak gak iso pak, orang-orang ini kostumnya gak iso tergantung kostum aku ini loh orang gak tegak ini kostum, ini tiga kostum ini dari cinta ini cinta ayo ayo gentong gentak gentong cuh garap ngira jadi ini dinget tuh anakku diinginannya bapak yang kelowor ngomong dia wah ayat itu kamu bajul wes kan saya aku tekok kue udah itu hipnotis itu tenan tora nih kue ini nganu nak bas nah tapi kiki tulisannya emang tenan nih tenan iya neng kamera kan bisa diwocok kayak Belanda nih iya tapi gila tak wocok kue kok ganti SCC ngono Bluk nuk. Iya. Bluk kutuk-kutuk. Aku ndelok ning kamera 6 kuwi lho. Heeh. Kuwi tulisane Indonesia. Iya Belanda tenan. Pancen iya, pancen tulisane ngono kuwi. Tertawa. Ya ora senang. Senang diwaca bluk nuk. Mosok cara mono isine isone diwaca jarak jauh apa ya? Ora, aku cedhek iso. Dimensi ngono kuwi lho. Diwolak-walik ngene. Apa enek, apa tau tumok. Ya sapa ngerti kok, Bas. Iso iya. Penjelok piye? Delok. Koplak ngene di batur. Lah iya. Sekolah sak mene abane kok moce gak gablek. Madep ora ana jol. Eh. Kok papa mulai nang kirut. Enggak dia berpotong, Bro. Berpotong. Kowe dingine ketoke bringosen ah yo. Iya tak resiki di enek sing aku lah. Mas aja lali bringose dresiki ben gak kok. Nek biyen nyompor sik tandur yo. Nek biyen. Eh, semprot obat suket yo. Tenan iki orang maksudnya ora bakal tukul-tukul men. Iya. Sak wong-wonge bareng yo. Rencana pengen mati. Eh, kayak kota gini. Apa? Semprot bacokan. Iya, tapi nek mingkem kan orang bakal keracunan. Iya. Para keracunan nek perot ya. Wes ini aku belum. Aku orang punya. Aku wis gak punya. Aku tak cabuti orang tak. Jadi kan nganggo alat kayak ngomong ngono. Untung ora kebabat lambe nemu. Tapi dek iki yo sampe jenenge mandur iki mergawe ning kono dek iki piye? Ngapae kesibukan nem. Kangen ora? Yo nek kangen sih kangen biasanya gawe konten kan. Kok tolat lo. Kadang yo sepi cek urung enek gawean yo tolat lo ngopeni anak. Ketoke iki anak sing kurang. Iya, anak sing kurang biasanya gawe konten kok mergawe ibarat kata mergawe karo dolan lah. Tapi ning omah tolat lo iki kayak bintu terus terang aku. Ngono ki nek kena gabut apa omah ki nganu apa tukokno kayu ngono lo. Sak tepak obong.
kayune. Goblok nemen. Api unggun iki. Kuda yo enak. Lah nek opo omae? Tapi mandor iki ngono yo kangen kowe. Nek ora kowe dirasani kontane mbok delok ora? Tak delok. Ngomong piye mandor? Mandor nek sing nganu sing apa enek sing komen aku mau cok komen kan. Ngono iki delok lagi pirang dino ae ditinggal mandor ketok e nganu. Jare apa jare apa dibagi? Bagi apa dong? Bagi apa? Bagi rokok tapi aja gak sebungkus si tok-tok. Ya di kono. Di. Kae karo si tok rokokku. Kono ya karo si tok. Ayo. Kowe kae wingi ning wekku ya rokok kok. Iya. Ning warung ya jol rokok jol. Ya kudu ngono ya iya. Iya lah. Jare kocok. Heeh. Oh. Cuma tagih iki. Cium sik. Enggak samplu iki. Guys, arek wong. Heeh. Cium menonone. Hei. Jam rene noter mah pas so lambene tenan bledes bledes mesti engko ane sing motong kok di ngene coba coba piye coba piye coba mesti wis ya ya coba coba eh aku beri wae beri ya wis pernah nawa muntah masuk aja muntah bro masuk aja tenan bro mungkin coba bro kan bro. Oke, pokoknya ditunggu nanti sore kita bakalan main opo, mumpung awake dhewe lengkap. Oke. Okay. Ya, yo, di pemanasan dulu. Wes, Bro. Kita semua pamit. Ditunggu nanti selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Super.